We are from Jogja, the heart of Java. Our language mantra flows down like lava. We are from. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alima Najah dengan NIM 243141022. Di sini saya akan nembang pocong dengan tema wong tuwa ngopeni anake tansah tulus. Wong tuwa iku ngopeni tansah tulus. Aja seneng nglawan lan rungono pituturi supaya urip dadi berkah lan mulya. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We are from Jogja, the heart of Java.